Kemudian fasiwakun, nulis siwakan. Ketemu kan? Terus aneh wingi. Iya. Kalau tan sithik lagi kan sak. Lagi lekas iki sama liwat. Iya. Fasiwakun nulis siwakan. Nulis siwakan. Ardon kelawan kelawan ngono nggih. Ardon kelawan kelawan malang. Ardon kelawan malang fil asnani ing dalem pira-pira untu. Ardon kelawan malang fil asnani ing dalem pira-pira untu. Zahiran wa batinan. Zahiran apane zahiran zahire wa batinan lan batine. Zahiran iki jaba bagian luar, wa batinan lan bagian dalam. Zahir apane zahiran jabone wa batinan lan jerone. Watulan lan kelawan mujur. Watulan lan kelawan mujur fil lisani ing dalam ilat. Anu maksudnya niki carane siwakan. Bil khabari krana khabar as-sahih kang sahih laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli wudu. Ai am ra'i jabin. Laula an asyqa lamun ora kuatir ngono ya cara Eropa kan ini. Cara Eropa rada ngene rada rumit. Laula an asyqa lamun ora utawi kuatir ngebotake sapa ingsun. Laula an asyqa lamun ora utawi kuatir ngebotake sapa ingsun iku maujud. Oh iku maujud kan ndi ra kok baleni laula an asyqa lamun ora utawi kuatir ngebotake sapa ingsun ala ummati ing atase umat ingsun iku maujud la amartuhum mongko yekti perintah ingsun ing umat disiwaki kelawan siwakan indakul liwuduin ing dalem nalika saben wudu. Indakul liwuduin ing dalem nalika saben wudu. Ai amro ijabin tegese kelawan perintah nasibake. Ai amro ijabin tegese kelawan perintah nasibake. Titik. Siwakan napa? Niku Malang iki nganggo bedine. Pripun nggih? Malang niku tujuannya ben mboten melukai gusi ngoten, ben mboten melukai gusi. Niku nek ngangge jaman biyen ngangge ngoten niku. Ngangge napa? Ngangge kayu arep. Ampun kan memang tidak nabrak. Rika dolanan nang mriko, Man. Kowe muga-muga mriko pareng. Pun. Wa yahsulu bi kulli khashinin. Wa yahsulu lan hasil apa siwak? Wa yahsulu lan hasil apa siwak bi kulli khashinin kelawan saben perkara kang kasar. Siwakan itu bisa berhasil, bisa apa? Bisa disebut siwakan. Bisa disebut siwakan, pokoknya asal gosoki untu nganggo dengan segala sesuatu sing kasar. Walau binahwi khirqatin. Senajan kelawan sepadane khirqah niku napa? Cuwilan kain kan. Potongan kain. Walau binahwi khirqatin senajan kelawan sepadane potongan kain. Ora maknane Jawa biasane napa pipih. Kok diasinan? Nih, parang dolanan, Pak. Tempat malitan. Tapi ampun dalan nggih. Tempat malitan. Nah, di kono niku. Ngeri. Ya. Ngeri. Utung. Ayo. Ya, Pak. Melampah, parang. Ini center kita. Jalan-jalan iki kok pada kucing. Iki parah kucing lho. Biasanya kan kucing, Pak. Wong sing ngalir injil. Tinggal Mas Atta ini Kak. Wa yahsulu lan hasil apa siwak bikul khashinin bikul khashinin kan saben perkara kang kasar. Walau binawi khirqatin senajan kelawan sepadane pipih utawa napa sobekan potongan kain. Au asnanin utawa kayu asnan. Asnan apa usnan? Ndingo. Bidomil hamzah wa kasriha. Wa usnanin lan kayu usnan. Usnan no ya. Wa huwa al-ghusul au habbuhu. Yes, bangsa wit-witan. Kayu napa-napa. Bangsa wit-witan bukan. Wa usnanin lan usnan. Iku lho maknane kayu usnan. Titik. Wal udu utawi kayu, ut iku afdalu
luwih utama min ghairihi tinimbang liyane ud. Wis pokoke kayu ngoten. Walau udu tai kayu iku afdalu anu kayu cilik-cilik ngoten. Iku afdalu luwih ranting-ranting. Iku afdalu luwih utama min ghairihi tinimbang liyane ud. Wa aulahu utawi luwih utamane ud, wa aulahu utawi luwih utamane ud iku dzurrihi, kayu kang duwe ambu at-thayyibi kang enak utawa kang wangi. Wa afdaluhu utawi luwih utamane dzurrih at-thayyib iku al-araku kayu arok. Maksudnya kayu niku luwih utama daripada khirqah utawa usnan niku. Nah, kayu ranting-ranting niku sing paling apik niku sing ranting kayu yang berbau napa? Sing mambu enak. Terus sing mambu enak niku sing paling apik kayu arok. La bi usbu'ihi ora kelawan drijine wong, drijine mutawaddi. La bi usbu'ihi ora kelawan drijine mutawaddi walau khashinatan senajan kasar. Tidak dengan jari sendiri digosoki walaupun jarine kasar. Niku mangke mboten angsal kesunatan ngoten. Jadi misal pas wudu terus siwakan nganggo driji, jari tok, murni jari mboten dilapisi ngoten. Niku mangke tidak mendapat kesunatan ngoten walaupun jarinya itu kasar. Beda karo misal di ngeten nggih, nganggo kain terus di apa? Jari tapi dilemeki kain ngoten. Nah, niku mangke kain berarti sing dienggo siwakan kaine. Misal niku miturut sing niku khilafan halinulayani 5 maring perkara khilafan halinulayani 5 maring keterangan 5 maring qaul ikhtarahu kang milih ing ma sapa An-Nawawi Imam An-Nawawi. Nah menurut Imam An-Nawawi niku memilih walaupun dengan jari sendiri asal kasar niku boleh wis asal kesunatan. Siwakan nganggo di sini dhewe terutama pas wudu nek pas salat wagu pas wudu ini rada memper. Pas salat ya pripun nganggo driji. Engko bar salat terus salaman. Pak gadul. Salat kembang. Salat ring direk baru. Khilafan halina 5 ikhtarah Nawawi. Wa inna ma yata'akkadu siwak walau liman la asnana lahu likulli wudu. Wa inna ma yata'akkadu lan angin pestine dadi kuat kesunatane. Wa inna ma yata'akkadu lan angin pestine dadi kuat kesunatane apa siwakan walau liman senajan kedue wong la asnana kang ora ana untu iku lahu kedue man la asnana kang ora ana pira-pira untu iku lahu kedue man likul liwuduin krana saben wudu krana apa kedue likul liwuduin krana saben wudu. Jadi disunatkan siwakan, sangat disunatkan siwakan bahkan walaupun orang yang tidak punya gigi setiap wudu walikul li sholatin lan krana saben salat. Walikul li sholatin lan krana saben salat. Jadi setiap akan salat ini disunatkan siwakan. Bahkan misal awal wudu tidak siwakan atau ketika akan salat tidak siwakan, maka di tengah-tengah wudu atau di tengah-tengah salat itu tetap masih disunatkan untuk siwakan. Ini kita enten gitu ya. Kita enten tengah-tengah sholat asal tidak melakukan gerakan sing membatalkan sholat begitu. Asal tidak melakukan gerakan sing membatalkan sholat, gerakan sing kathah. Sing penting pokoknya sekedar melakukan kesunatan, misal ngeten iki tok. Digosok ngeten telepon. Misal nanti rutin siwakan. Nek kayak Arab kula mboten kan. Riyen zaman ngono sok nganti. Oke. Iki nggih beton iki. Tapi gigi sakit ya. Nggih beton iki anu. Mulane napa Ardon tadi? Ardon. Malah mergo apa jenenge? Mboten higienis kok ya. Sakit ini maksudnya sakit pripun? Nyocok-nyocok napa? Mboten. Jadi sakit. Gigi gusine sakit. Mungkin kecocok-cocok niku. Mboten ya? Wong kesentok. Paling wis jamur ya, Teh. Wong jamur ya. Wah, ya tuh kok. Soalnya iki tulisane teng plastik ini dibaiki tahun 2018. Ini mas berjamaah. Napa ya niku barangkali pun kadang lakso. Sakit ya, sini kok.
niku nek kan di napa Malang niku Nek jare Habib Jinten deh. nggih kayak nyepeng kita. Kaya bojengi gelas. Gelas napa niku? Gelas nikah. Oh. Itu gelas anu. Terus yang terakhir niku nek teng mriki di paringke ilat. Apa nih? Yang terakhir. Ngoten. Nggih. Digosok kita ngilat. Kula mbiyen ngertine siwakan terakhir di paringke Tenginjil barang nggih. oh nggih. Nggih, kisar dhuwur. Jane Enten enten ngene. angger bareng nganggo iki. Bareng nganggo iki sakit. Tumbas mawon gantos. Tumbas tengah kata. Sing seger-seger tasuk seger kata. Terus gimana mau? Walikul li sholatin lan krana saben salat. Rupane fardhiha, fardune salat, wa nafliha lan sunate salat. Wa in salama senajan salam sapa wong. Wa in salama senajan salam sapa wong mingkul li rakaataini saking saben rong rakaat. Misal kaya salat tarawih niku. Tiap arep takbir niku disunatkan siwakan walaupun rong napa niku? Walaupun kaya salat tarawih. Ya salat tarawih niku kan 2 rakaat ngoten. Tetep disunatkan siwakan terus setiap akan takbir. Wa in sallama min kulli raka'ataini awistaka utawa siwakan sapa wong. Awistaka utawa siwakan sapa wong liwuduiha krana wudune salat niku. Liwuduiha krana wudune salat niku. Walaupun le salat niku tiap 2 rakaat tetep tiap akan takbir disunatkan untuk siwakan utawa tadi pas wudu wis siwakan. Pas wudu wis siwakan, kok arep salat tetep siwakan, disunatkan siwakan. Wa illam yafsil bainahuma fasilun. Wa illam yafsil senajan ora misah. Wa illam yafsil senajan ora misah bainahuma ing dalam antarane wudu karo salat. Apa fasilun perkara kang misah. Walaupun tidak terpisah, baru wudu langsung salat. Niku tetap disunatkan untuk siwakan. Wudu kan cepat terus langsung salat. Arep salat niku disunatkan siwakan. Haitsalam yakhsha ing dalam sekira ora kuwatir sapa wong, ora wedi sapa wong, kana disafamihi ing dadi najise cangkeme wong niku. Kana disafamihi ing dadi najise cangkeme wong niku. Sekira tidak kuwatir cangkeme dadi najis mergo napa niku? Berdarah niku. Lah engko nek kuwatir berdarah ya ora usah siwakan arep salat. Malah engko dadi cangkeme dadi najis niku. Ya dimakfu sih dimakfu. Engko tapi repot. Ndak ngelek itu barang terus salat nih. Selama salat mosok ngampet ngelek itu. Nek orang ngelek itu jane mboten ana apa. Gusi berdarah selama salat niku dimakfu mboten masalah. Cuma kan napa niku? Ora sakruti yo dilek. Asal orang ngelek itu. Nek ngelek itu lah selama salat orang ngelek itu piye? Kula nate niki kebak buane. Lah maca genak. Nggih. Kula nate gusi niku sering metu gede. Nggih repot. Kula ya nate kan. Sakniki pun rada pun kemari lah. Tahun-tahun kemarin niku anggere meneng ngeten niku mesti keten. Tangi turu wah jan wabang. Niku jan enten masak kan. Ning alhamdulillah kula sakniki. Sakniki pun mboten. Regane pun sing mburi niku pun ilang. Pun suwel. Oh, Geraham napa bungsu. Geraham bungsu ketoke mergo geraham bungsu niku. Geraham bungsu kanune tukul-tukule mboten normal ya. Kancane do ngadeg kono letu tukul karo keturun. Dadine malah dadi terus krowok. Akhirnya di sini. Oh, sikatan sok ijeh awak. Sikatan ijeh sok tasih sok kadang. Ini mboten mesti. Terus di mana? Wa dzalika li khabari al-Humaydi bi isnadin jayyid. Rakaatan di siwak afdalu min sab'ina rakaatan bila siwak. Wa dzalika utai mengkono ya ta'akadun. Napa wa inna ya ta'akadu siwak niku. Wa dzalika utai mengkono kesunatane siwakan. Niku ya ta'akadu siwak. Iku lil khabari al-Humaydi krana hadis al-Humaydi di isnadin kelawan isnad jayyidin kang jayyid kang bagus. Rupane rakaatan iki siwak afdalu min sab'ina rakaatan bila siwak. Rakaatan iki utawi rong rakaat disiwakin kelawan siwak. Lawan siwakan iku afdalu luwih utama min sab'ina tinimbang 70 apane rakaatan bila siwakin kelawan tanpa siwak. 2 rakaat dengan siwakan itu lebih baik daripada 70 rakaat tanpa siwakan. Titik. Wah niki enten tenan to. Walau tarokahu awalaha, ada rokahu atnaha bi fi'lin qalil.